Mas, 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 ojo dipleroki. Ditinggal kapribaden kesimuran ngopo sing eling lenggah kaya sinden. Jumeneng no Bu. Ayo nggih. Luar biasa. Nggih. Para lenggah karena kehebatan Bu Guntin dalu menika saged meriah indah kados mekaten. Tepuk tangan untuk Bu Guntin. Bu Guntin, saya mewakili teman-teman dari Solo mengucapkan banyak terima kasih karena sudah ditimbali di sini untuk menghibur warga masyarakat yang ada di Pronojiwo. Apabila ada kekurangan dan kesalahan, saya mohon maaf. Namun apabila bisa menyenangkan penggali panjenengan, jangan lupa untuk menambahi 10 juta. Guyon Bu, guyon, guyon. Gimana Bu? Monggo paring dawuh Bu. Ya, saya juga terima kasih sama Pak Cahyo ya, yang ya sudah datang ke sini ya. Pak Anom Cahyo pun tadi. Oh iya. Iya, iya. Iya, Pak. Maaf ya. Iya. Luar biasa, Bu. Jenengan sendirian. Iya. Tapi bisa mendidik para putra-putra sehingga menjadi semakin sukses, semakin hebat. Semoga kesuksesan panjenengan bisa menular kepada teman-teman sinden-sinden ya, Madangkara ya, khususnya ya istri saya Sukesi Rahayu ya, supaya bisa mencontoh jenengan. Apabila saya mati duluan, jangan ketinggalan kok sik dawa umurku Bu, ketinggalan jangan nggih nggih men iso mandiri kados jenengan. Oh iya, terima kasih nggih nggih. Pripun Bu, mosok makasih tok Bu jenengan. Ini bau anubat akan menyajikan pesanan panjenengan, request panjenengan lagu Hidup Adalah Kesempatan. Nggih. Ya. Sesarengan mawon mboten napa-napa. Sareng-sareng, Bu. Nggih. Enggak tahu, enggak tahu. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Gimana, Bu? Membaca enggak apa-apa. Nggih. Enggak apa-apa, wong presiden kok lek pidato ya maca kok ya. Nggih. Dinan rupiah ingkang dinan tengah mriki Bu. Nggih. Nah, luar biasa. Nggih. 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 Dinyani sidene. Ah, nggih. Nggih, Pak. Kita joget tenang. Nggih. Monggo dipun aturaken Hidup Adalah Kesempatan. Monggo, Cok. Dados. Thank you.
sembah nuwun. Neng kantin mangan semur, muga-muga Bu Guntin sehat panjang umur. Neng kantin jupuk uyah, muga-muga Bu Guntin tansah barokah. Amin. Beli pepaya dan kelapa, semoga pengantin berdua bahagia selamanya. Amin. Numpak tronton, ngemot cengkeh, muga-muga kabeh sing nonton rejekine akeh. Ya mak, wis diaturake ya mak. Kaya ngono kuwi. Muga-muga saged kangge srana jampine saya. Ya, kagem Bu Guntin sak keluarga lan ugi para kadang-kadang ingkang bebantu wonten ing mriki, tangga tepali sedaya kemawon. Dipun paringi sehat bagas waras. Ya mak, ya. Ana pamundhut iki yung. Ya diaturake alon-alon mumpung bengi iki jan full. Madangkara utuh tanpa ada bintang tamu ki malah wektune malah merdika nduk. Oh iya, kaya ngono kuwi. Nah, iki sugeng dalu Pak Dalang kepareng nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nembang Bu Kesi. Waduh, nggih. Lelagon menika katur dumateng ingkang kagungan kersa Bu Guntin, matur sembah nuwun saking penggemar ringgit pacucal keluarga Pak Ida. Wah ya, ngono kuwi. Isih ana isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Cahya Kuntadi sak rencang. Niki kula saking Pak Saeri Ndarungan Pranajiwa. Dalu niki badhe nyuwun lagu utawi gending Damar Wulan Ngarit kalian Ninggal Katresnan. Sedaya kula aturaken dumateng Ibu Guntin sak keluarga saha para pamirsa sedayanipun matur nuwun. Wah ya. Ya diaturake siji mboko siji lan uga matur nuwun ing tanpa upama mak marang para pepundhen mligine Pak Seger sing wis ya kuwi melu nata adicara wayang kulit bengi iki. Ugi kurmat salam dumateng kadang dalang ingkang lenggah wonten lalada Lumajang wabil khusus ingkang keparang rawuh nenggih Ki Antok Supriyanto. Wah iya. Matur nuwun Mas, saged kangge srana ngraketaken kekadangan lan memitran panjenengane kuwi asli saka Blitar. Hijrah neng Lumajang mergo katut karo babon. Ayo. Apa sing diaturake yen Podang Kuning aja Bu Kesi men anake Bu Kesi sing wis tenar, wis viral menjadi Ratu Podang Kuning. Sopo? Umi Hafifah. Men jumeneng yo. Tukung-tukung. Dados. Biasa Gendo Umi Hafifah, assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Cahya Kuntadi. Wah, jan elak tenan. Wis diwasa, wis gede ya Pak. Wis gede. Tur gumunku bareng sinden-sinden kuwi kesorot kamera ning nggen YouTube muni kok mencorong-mencorong kabeh, menyala. Mongko aku mbuktekke dhewe wong mau ki turu ki ya tunggal homestay karo aku. Tangi turu ki bah lek angop abape jan. Ning bareng wis duandan kejawen walah cantik-cantik tenan. Iya. Ayo Nduk Umi, matur nuwun ngaturake salam hormat marang Bu Guntin sak keluarga lan ugi para pamirsa ingkang kepareng rawuh wonten dalem mriki lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Ayo. Nggih. Saderengipun kula nembang kula badhe ngaturaken panuwun dumateng sedaya para pamirsa, sedaya tamu undangan, wabil khusus dumateng Bu Guntin. Nggih, Pak.
Nggih, leres. Bu Gunti ingkang gadah hajat. Mugi-mugi Bu Gunti sehat selalu, panjang yuswa, rezekine tambah kathah nggih, Bu. Amin. Terus dumateng terus kagem penonton mugi-mugi nggih panjang yuswa. Amin. Rezekine tambah kathah. Nggih. Terus mengkit nek rezekine sampun kathah, ampun kesupen anggap wayang nggih, Pak. Bu. Anu disapa akeh lho Umi Mania, Nduk, sing nang YouTube iki. Kangen to, suwi ora kok sapa to. Nggih. Halo. Aduh. Teman YouTube. Halo, halo Bandung. Ora. Gaul ya Om ya. Nggih, terima kasih untuk teman-teman yang di YouTube, Pak Dwijo, sedoyo pokoknya Umi Mania Fans Club. Waduh, ya. Nadianto sampun sepuh-sepuh tapi malah mentes kok, Pak. Wah iya. Mancen ngono kuwi kok mergo suaramu iki pancen ya apik tenan. Mula ora neh ramokal kathah Kyai P sepuh ramung kakung putri sing bener-bener tresno karo sampeyan ngono iki. Nggih. Yen ngrungokke suaramu direwangi grantes, nangis, trenyuh ngono kuwi ana. Iya. Mula minangka ijole saiki tembangno salah satu lagu yang mampu menghantar kamu melejit sampai sekarang. Ya kuwi Podhang Kuning. Nggih, Pak. Ya, siap. Ayo. Lawani, Nduk. Yuk, Umi Habibah. Nadian wujud temong beksi lagi lho Nduk, malah iki langsung Umi Mania ki ngechat karo bapakmu iki lho. Pripun, Pak? Sugeng ayahi pakaryan, Mas. Mugi panjenengan sak kadang pinaringan rahayu wilujeng, sedayanipun kesarasan panjang yuswa ugi rejeki ingkang lancar, grojok nganti kaya grojokan. Dene ingkang kagungan kersa pinaringan kesarasan ugi bagya mulya. Nggih. Saking kula Umi Mania Halintar Cakrapatnaba. Wah. Wah, duwe penggemar mongko iki dosen pedalangan isi Surakarta lho, piye? Ora main-main kowe, ora. Ayo. Jos kowe. Ayo. Tapi lak mboten nyawer. Hah? Mboten nyawer to? Oh, oh ora kudu nyawer wong katresnan. Nun sewu sing jenenge katresnan, sawer tur ora kudu dhuwit to, Nduk. Upamane didungakne muga-muga sekolahmu lancar, digunakne muga-muga sok kowe entuk jodho sing bener-bener soleh dan juga tanggung jawab. Ambene ora malah. Ah iya, ling amini tenanan. Tenanan mergo pancen saiki dhek lagi dhewe. Iya to. Nembungi calana-lanang ditolak kabeh. Ayo. Mboten lho, Pak. Ora ya, Nduk ya. Mboten. Ora mungkin wong cantik iki kaya ngono. Ah iya. Nenonan ha ya, Nduk. Masuwe gan kong Ya. Golek isi podhang jenar. Nano. Iba bunga nyanding bisa dati
Miner nduk. Tambah. Wilujeng ne sekolah. Ya podang kuning ya, Mak. Ini juga doa terbaik untuk Bu Guntin sekeluarga, khususipun mempelai berdua. Tegese, podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga mulai malam hari dan seterusnya, Bu Guntin sekeluarga terbang tinggi terus ke zaman keemasan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yende Umi Hafifah, podang kuning. Dados.
kasih Gendhuk Umi Afifah. Ya orang ngira ya Mak, nadyan iki wayangan mapan ana ing gudang kaya ngene iki sing disulap menjadi gedung pertemuan, ning nyatane kepenak temenanan. Heeh. Hawane malah kaya rekaman, Duk. Iya, heeh. Luar biasa iki, penak banget akustike ya temoto kanthi becik, sound sisteme ya bergas. Iya, heeh. Ya mung emane iki Bu Gunti nang kene mantu kok wis putra sing keri dhewe. Heeh. Ya aja kuwatir, sapa ngerti yen kagungan putu, Sok. Kagungan wayah, ngono syukuran terus wayangan sapa ngerti, wong piyayi turah. Ya gur nggih wayangan upil, Nduk. Ha iya, heeh. Ya ya, Mak, ya. Heeh. Nah, iki ana pamundhut ninggal katresnan. Ya, heeh. Tak goleke waranggana sing spesial. Ya. Sing lagi wae ditinggal dening katresnan. Ya, kaya kemarin engkau masih bersamaku tersumbu dan merayu, adakah hari esok? Ayo semangat semangat no, semangat ayo esok ayo apa ya ninggal katresnan men jumeneng disupoti dhisik. Cublak-cublak suweng winong nawang sih oke berpacu dalam melodi yo. Hey. Cublak-cublak suweng suweng Geng dalu Mbak Winong nawang sih. Nggih, yo geng dalu Pak Cahyo Kuntadi. Wah, iya. Pak Anom Cahyo Kuntadi. Nggih, Pak Anom Cahyo Kuntadi. Piye, Nduk? Sehat, Nduk? Alhamdulillah sehat sekali. Syukur. Sik semangat toh? Semangat sekali. Luar biasa. Pikiran cerah toh? Cerah sekali. Ayah. Banyak lampunya soalnya cerah tadi. Eh? Banyak lampunya jadi cerah. Oh, iya. Nek hatinya enggak tahu. Eh? Nek hatinya enggak tahu. Ojo. Ati iki direksa, diopeni, diamankan supaya tidak mudah sakit. Karena survei membuktikan sumber-sumbernya penyakit ki malah saka ati. Mula Mbah Maimun kiai paring dawuh yen kepengin sehat uripe mulya, atine kudu apik. Jangan mempunyai rasa iri dengki, dendam, dan juga rasa anyel kepada siapapun. Lelakon adile dilakoni, men uripmu ke depan selalu kau tatap dengan penuh keindahan. Ngono lho. Nggih, Pak. Siap. Ya. Tenun ya, Pak. Ayo aku terus memberi motivasi karo awakmu. Ayo. Lah nganti kowe terus mendem turun dalan, wah coto aku. Oh, mboten. Imane kuat ya? Iman kuat. Ayo, imame sing ngantuk. Ora bakal aku melek wis 7 tahun pas bengi iki ya ora. Ayo. Dibawani mbiyen tau tak gaweke to, Nduk? Nggih. Nggih, dibawani. Kunjuk karo sapa? Diaturke sapa? Napane? Tembange ngono. Oh, tembange nggih katur sedaya pamirsa teng mriki, kalih sedaya pamirsa teng YouTube pun tadi channel. Nggih. Seperti itu. Khususnya? Dan khususnya mempelai dong, mempelai berdua. Berdua dan winong ceria. Apa kuwi maksudnya? Winong ceria itu ya itu komunitas penggemar sampean. Komunitas ya teman-teman saya online di what? YouTube. Online? Iya. Panjang saya ini zamannya online kok, ayo bener. Iya. Bener. Napa toh Pak? Kok gumujengi Pak? Iya Pak bener. Pak Meton loh. Hah?
Pak Melon nih lho gumujeng. Pak Melon, Pak Melon orang kuwi ora. Karo Piai Sepuh bareng Pak Melon. Mboten, Pak, mboten, Pak. Oh, aneh-aneh dibandem jungkas kapok kowe. Ya Dok, dibawani Dok Winong Nawangsih coba kaya apa? Jaranan dangdut kreasi rineng keinteng beksa nano nano suarane apik. Heeh, bocah ya cantik, bodine ya entuk. Mung kuciwane siji. Apa? Lalen. Nah ya. Wonge pancen ya rene sing sampurna. Heeh, ora apa-apa. Duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ciri khas winong ya lalen kuwi. Sik enome wis lalen, sulek tuwekno piye? Ayo. Malah mari, Pak. Eh? Malah mari. Urung karuan, sulek pamane sampean ketemu jodoh manten anyar. Mangga wis barno, Mas aku urung lho ki mau. Malah tutuk. Mboten to, Pak. Ora ya, Nduk ya. Lah kuwi ora iso lali ya, Nduk ya. Ha iya. Lah napa lho? Kula mboten ngertos niku napa maksude? Cukup lek ora ngerti ya wis, ya wis. Ngono. Lah iya. Nduk. Luwes ke mas nuju prana nuju prana ini Nduk men rada ganti suasana sing sepisan dilanggamne ya nggih sing kedua mengko lagi jaranan iki pecute siap ning kene iki jaranan golek pengen nyeleng iki celengane ya eneng wis tumpak ana sak walehmu nggih Pak tur nuwun Pak kula mbon diseneng-senengke oh ya kudu seneng kok nek nganti awakmu saya kuru ha iya apike lemu ha iya berisi, berisi ilmu yang bermanfaat ya. Ayo nang cahayu coba kaya apa? Angkatan nangis sajroning hatiku ojo nangis naliko sliramu ninggal aku panen kanthi kelas Yeah.
Awas nong, yuk. Caranan tulung agung, genjot nong yuk. Oye, hey, loha. Tepuk tangan yang meriah kagem Minong Nawangsih. Wah, elok iki. Bocah pinter gawe mareme wong tuwa. Lali neh. Bocah remi kok lali. Ayo.
Mik penting loh nong. Sing nganti lali mik penting. Ayo. Lah iya to ya. Ugi menika rombongan Pak Yoyo, Pak Cahyo Kuntadi, Pak Anom nggih. Wonten wingking piyambak sampun dugi. Ya. Podang kuning ing Anyekarumi saking Pak Waris Sugiyono tebih saka Surabaya rawuh. Heeh. Aja kok neng Lumajang tekan Madiun Ponorogo iki Pak Waris iki teko. Iya, tenan. Heeh, kaya ngono le tresna karo awake dhewe sak kanca. Iya, heeh. Matur sembah nuwun tambah dulur tambah kadang. Heeh. Tur hawane sing kaya ngene iki nyenengake banget kok. Nduk, muga-muga hawa sing adem tumrape prana jiwa iki ndadekake asrep penggalihe kabeh para warga masyarakat ing wewengkon prana jiwa mriki. Durya endah akeh papan-papan wisata. Heeh. Air terjun Tumpak Sewu ya virale kaya ngono kuwi malah tingkat internasional. Homestay sing kagungane putrane Bu Guntin lan ugi kagungane Bu Guntin barang kuwi racake pengunjunge malah dudu rata-rata dudu wong Indonesia ning malah piyai manca mbuh saka Eropa, Amerika, saka Cina, Jepang. Ya. Ya semoga-moga tetep gangsar lan sempulur ya, Mak. Heeh. Lintang Asmara. Sopo Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ayo. Men ora merasa makan gaji buta ya. Ditampilake karo Roko Mas Muhammad Taslim. Apa kaya apa iki? Ayo Mas Taslim mriki ya. Gandeng tanpa bintang tamu sampean lagi tak dapuk dadi jokluthuk. Ayo. Ayo men jumeneng berdua Arum Bali. Yuk dados. Ayo Mas Taslim berdiri. Putri wis mbeksa cara bali kaya ngono kok. Sing kagung malah ning Ketapang iki piye ora. Jadi tugas cicik-cicik kok, Mas. Eh? Jadi tugas cicik-cicik kok. Lho mboten lek teng mriki niku alron, kudu serba bisa. Nyatane jenengan nggih saged ngoten kok ya. Joget bali dhewe, ayo. Sini. Ayo. Kedinginan Pak Yoyo. Ah. Jadi masih sulit. Oh, ya, masih sulit. Coba ndang rono. Jadi lek joget bali iki sing penting mripate sik sing digarap. Iya. Anggere sing tengen mlerok nengen, sing kiwa mlerok ngiwa, kuwi berarti wis bali. Kira kuwi, Pak. Heh? Kira. Kira. Iya, ngono kuwi. Nggih. Pak Tuti, halo. Sik semangat ta, Pak Tuti? Oh, saya selalu semangat. Alhamdulillah. Nadyan to wingi bar Kaponorogo, saiki tekan Lumajang Pranajiwa. Walah. Panjenengan isih sehat seger kewarasan tenan. Amin. Nggih. Mas Taslim pripun? Alhamdulillah sehat. Nggih. Aku takon napa kok pripun? Lah kabare to? Mboten. Mboten. Kok mboten tumbuh-tumbuh jenengan iki? Namane ya. Kewanene ngono karo Mbak Tuti ngono lho ora nggih. Nyatane bareng jumeneng berdua ya wah ketok le serasi. Mboten. Hah, mboten piye? Mboten serasi. Hah? Ya dianggap serasi ngono lah. Rasah wedi sampean wedi to? Terus apa? Ya sampean ngerti, bojone sampean streaming, sampean kan laki-laki penakut. Sampean kan laki-laki penakut. Padha karo dalange niku kok. Dak, Pak Yoyo ora penakut kok. Suami takut istri. Ora.
Pak Yoyo orang penakut lho. Perlu dicontoh. Lek garwane streaming aja wedi Mas Taslim. Kaya Mbak Tuti iki lho, bojone dikeki HP Nokia 3310. Dadi ora iso streaming ngono kuwi. Melihat ya Pak Yoyo. Hah? Melihat. Melihat. Tapi nek eling tok, Pak. Soale saya tuh pripun nggih mboten selalu diawasi karena pun percaya bahwa saya tuh enggak mungkin neko-neko. Tenan ya Pak Yoyo ora percaya. Syukur to lek wis eling Purwodusina. Ayo, nggih. Syukur muga-muga iso ngono terus ti apik temenanan. Amin. Ayo, nggih. Monggo. Diaturake lintang asmara. Wah iki pokoke sing berbau katresnan kabeh. Mergoi kagungan kerso mantu Bu Guntin. Spesial buat teman-teman berdua. Nah, gimana gimana? Semoga berbahagia selamanya sampai maut memisahkan. Wah, ya. Amin. Untuk Bu Guntin gimana? Diberikan lancar, kelancaran, kesehatan, bagas waras, diberikan panjang umur. Amin. Untuk para penonton gimana? Wah, nggak mesti tenang nih. Untuk para penonton loh, itu penting loh. Oh iya, semoga lekas menanggap Mas Anom Cahyo Kuntadi. Amin. Untuk tukang sound kita Mas Glunder gimana? Jangan menghilang. Senang aneh hilang ya. Iya, bener tih, bener. Mulai rati jiret sih gile. Lantul setor ini, nyapa itu, tukang teban-teban ibu Cahyo. Ajeng hilang pak, ini kebawah Ponorogo Lumajang, karpe mau bareng kancane. Iya toh. Lintang Asmoro, Mbak Tuti versus Mas Taslim. Oke. Yuk, tetos Madangkara. Oye. Madang. Yang pak, ayo nih.
digoti, digoyang putih. Oh, eleng manis yang hati setiap bisa angduweni marang sang dia sulati. Kopi digoyang kopi. Sukses untuk Bu Gundin sekeluarga. Semoga barokah. Mas Taslim digotik, Imam. Ayo digoyang tutik dan lemes nantian. Biaya putri le atraktif le energik nanti kaya ngono. Ayo toh. Elok temenanan. Yo kabeh lelagon iki mau sejatine yo pandonga, panyuwunan, Nduk. Yo, sing intisarine muga-muga mempelai berdua menika bener-bener menjadi keluarga yang penuh dengan kebahagiaan lahir batin dan selamanya tetap langgeng katresnan ya mak katresnan lan wis cetha lamun to sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti ingkang diparingake marang menungso ingkang awujud uruping jiwa luhur mula aja main-main karo katresnan lan apa to sebabe menungso pinaringan rasa tresna pamriye supaya titah antarane lanang lan wadon bisa urip bebrayan linambaran suci ning bebuden supaya bisa dadi lantaran tumangkare menungso ing jagat raya ya kuwi laire jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah ya kejaba saka kuwi katresnan diparingake marang kabeh sedengah para titah ing pangajap supaya kabeh tumindak lan pakartine menungso tansah linambaran rasa tresna ora mung bab tresnane lanang karo wadon nanging katresnan tumrape manungso karo sesamaning gesang rasa welas asih trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong kuwi sejatine woing katresnan dadi yen menungso bisa bebles anggone gagapi lan pinter matrapake mungguing tumindak jagat kuwi anane mung ayem tentrem mergo kesrambah dening rosane rasa tresna ya ngono ya mak kaya ngono kuwi lan kejaba saka kuwi para pinter wis paring dawuh mulai kita menikah maka disitulah kita mulai belajar dan sekolah bahkan sampai akhir hayat. Ya, mula Imam Ghazali menyatakan mencintai tidak hanya sekedar tidak menyakiti orang yang kita cintai, tapi kesiapan kita untuk sabar dan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Ngono, ngono kuwi ditutup nganggo Bu Kesi Rahayu. Ayo. Sinom parijoto slindro menyuro
ya. Gandeng iki magepokan karo katresnan memanismu kang uciwat Bu Kesi. Ya. Mengko senggane tetep kaya biasane. Heeh, ngono kuwi. Mbok menawa Bu Kesi arep matur sik karo Bu Guntin. Ayo Bu Kesi, ayo. Wah, inggih Pak Dalang. Nggih. Bu Guntin. Halo Bu, selamat malam. Saestu kula dalu niki matur nuwun lho Bu. Trenyuh hati kula dugi mriki. Jenengan tanggap, jenengan telepon nika kula ipun dredeg saestu Bu. Wah, kula kan mboten nate tanggapan teng Lumajang, ning kok enten piyayi sing luber atine terus nanggap kula lan bojo kula kanca-kanca niki Bu. Pramila empun sampai putus napa nggih hubungan silaturahim. Mugi-mugi mengke sanes wedal disambung malih nggih Bu. Mungkin panjenengan mengke gadah kersa peresmian homestay sing teng mriko, homestay anyar nanggap wayang malih nggo nyeneng-nyenenge wargane teng mriko. Niku ana sedekah Bu. Sedekah sing intine niku mengke bisa menjadi sangu atau amalan awake dhewe lek mengke ke akhirat ngoten. Mugi-mugi Bu Guntin panjang umur, murah rezeki lan kuat anggenipun momong putra wayang nggih Bu. Matur nuwun. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya Bu Kesi, wah lekon pemasaran dhewe pinter pancen. Iya, nah kon manajer Madangkara. Ah iya. Owner, owner. Owner ayo. Lan bapak-bapak ibu-ibu ingkang meresani wayang teng mriku, tasik remen nggih meresani wayang. Alhamdulillah senadyan to teng niki prana jiwa niku pegunungan ternyata piyayi mriki antusias anggenipun meresani wayang gatekaken sanggit lakon Pak Dalang. Sabetan bantah dipresanian lucu guyu wah saestu. Remen kula. Ning mboten aneh mboten mokal, mestinipun Bu Kesi ngerti karo sejarah. Bilih mriki rumiyin menika Lumajang kagungan dalang maestro yang hebat tur ya kondang klasike nenggih almarhum Bapak Hari Bawono. Menika piyayi hebat Lumajang menika kota mriku Bu Kesi. Lah nggih Pak Dalang nggih nggih kula nggih sampun tepang menika. Sesekedap Pak enten napa jenengan ngersani napa? Ngeten Bu Kesi matur nuwun nggih. Niki wonten tamu saking Singapura nggih. Keluarganipun Ibu Guntin badhe nyuwun lagu badhe naik pentas sekedap. Oh, nyuwun lagu inggih Pak Cahyo ngapunten. Lah soalnya kita tepi-tepi kok seneng meriksani wayang kulit ngaten lho. Saking pundi? Saking Singapura. Wah, Singapura. Wow. Kula aturaken sama jenengan monggo. Pundi-pundi? Nggih. Wonten nggih lha. Asmane sinten asmane? Bu, eh kula aturi minggah panggung, Ibu saking Singapura. Monggo. Monggo, monggo. Nah, tindak mriki mboten napa-napa. Nggih. Malah iso tepung karo piyai Singapura. Heeh, sapa ngerti engko awake dhewe ditangkap neng Singapura mbok menawa kono enek bersih desa. Ayo. Bersih desa. Mana-mana ini dari Singapura iku ndang sing apa ki jenenge negara paling disiplin dan taat kepada aturan. Iya, heeh ngono kuwi. Mula saben awake dhewe ki anggen neng Batam noe jane mung kari melangkah iki tekan Singapura ning ora wani. Iya. Mergo ra entuk ngerokok sak nggon-nggon. Ayo, mula ning omah. Padha karo Agustus iki jane awake dhewe kan iso ning Australia, ning ketok ya penak ning Ponorogo. Ayo nggih. Wah nggih. Niki sing ini yang dari Singapura? Inggih. Loh, kok saged Jawa? Lho, orang Jawa asli. Aja-aja engko Singapura ndampit sampean. Asli dari Singapura? Inggih. Oh, alah. Singapura pundi? Singapura bedok. Hah? Bedok. Bedok kali kentongane pundine? Celake. Oh, alah luar biasa. Garwa suami juga dari Singapura? Inggih. Kok iso basa Jawa? Kulo asli Jawa. Oh, alah disetek karo Singapura. Inggih. Oh, promo kali piye Singapura? Ngaten. Luar biasa. Isin badhe kulo ajak naik isin. Hah? Malu. Mboten napa-napa, diaturi mriki. Nggih, diaturi mawon. Tak jake omongan bahasa Inggris mangke. Nggih. Oh, nyepelekke duan ora. Diasen iki ora. Nyepelekke diasen iki lek misuh ngono diasen iki. Lek ngapunten Pak Cahyo, wonten menika wonten saking para sinoman biodo badhe minggah panggung setunggal makili saking kanca-kanca sinoman. Mungkin nggih kali nyuwun lagu. Masalahipun nggih. Mun tradisi Inggris kan ngoten Pak ngapunten kan. Nggih. Niki ngasange Singapura. Nggih, mantep wonten saking
Sinoman Biodo. Nggih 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 kedap nggih nggih. Tak boleh cakap Jawa. Saya punya bini boleh cakap. Terima kasih. Bini? Ya. Istri. Istri. Oh, istri bini ya. Namanya siapa, Mister? Charles. Hah? Charles. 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 Yeah. Oh, itu mic yang tanpa kabel itu namanya juga Charles itu namanya. Oh iya, asli Singapurnya mana? Singapurnya. Asli Singapura. Hah? Asli Singapura. Asli Singapura. Yeah. Kok bisa menikah dengan orang Indonesia? Yeah. Orang Jawa. Iya. Yeah. Jodoh. Hah? Jumpa yeah. Saya. Oh, gitu. Iya. Yeah. Memang kalau di sini itu yang bagus seperti itu. Kalau orang Jawa seperti ibunya ini kan ibaratnya perahu itu kan besar. Jadi kalau besar itu dinaiki tidak oling nanti. Jadi oling. Terima kasih. Di sana keseniannya apa di Singapura sana? Di Singapura. Kebudayaan, kesenian, pertunjukannya apa? Chinese biasanya. Wayang orang Potehi. Chinese. Iya, Chinese. Oh. Wayang. Oh, yeah. Orang tonton pitono oh, seperti yeah. Itu. Oh, yeah. Angen nggih pun dito, angkai to, fucia, fucia. Ayo, ayo, ayo. Okay. Okay. Dalangi liceng suwi ya. Sindene nyampe jual lah. Mister, ya. Yeah. Namanya tadi siapa suaminya? Charles. Charles. Mister Charles. Nama lengkapnya Charles Sampo. Charles huh? Anton Patrick. Oh, yeah. Patrick. Oh, cakra budaya. Ah, iya, cai gede. Yeah. Mas, ini ya, Mas. Cai gede suarane cilik ora nggih. Anu, Ibu badhe nembang napa, Bu? Nyuwun lagu mawon. Napa? Pak Sijum senengane Cicak Rowo. Oh, nggih. Kula kesupen nggih. Cicak Rowo nggih. Nggih. Siap, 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 nggih. Mister Charles tahu Cicak Rowo artinya apa? Cicak nggak tahu. Nggak tahu. Yo saja diomongi, Esben. Nggih, Cicak Rowo nggih. Nggih. Sapa iki sing siap sing sik kelingan Cicak Rowo? Mbak Tuti lagi. Oke, Mbak Tuti. Yo, aduh. Nggih. Yan, pisan Yan, berdua Yan. Ayo. Berdua ben ora sepi panggungi lek wong loro. Nggih. Lek duwe Singapura napa, Bu? Dolar. Dolar ya. Dolar Singapura nggih. Oh, nggih. Monggo, nggih. Ah, luar biasa, Mr. Charles, oke, okay, thank you. Oke, okay, thank you very much. Oh iya. Nanti kita ke Indomart. Nah, ya, yeah, itu. Biayi Singapura nganggi batik lho, elok tenan luar biasa Mr. Charles. Nah, iya. Muga-muga kepareng mirsani nganti rampung. Ayo, sapa ngerti iso foto karo dalange. Ayo, ngono kuwi. Terus nggih kenang-kenangan go mule ning Singapura ya toh. Fotoku ning kono, kono do bingung ini apa manusia apa ini. Ayo. Yo berdiri neh cah loro. Ayo. Cucak Rowo karmane Pak Siju mugi-mugi langgeng wonten ing swarga. Amin. Yo. Dados.